Halo lur, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa bersama kita channel Bocah Pinggiran ya. Kali ini kita lagi di sawah. Lihat orang tanam padi, tandur. Ini namanya tandur lur. Tanam padi. Seperti ini tandur tuh. Ini namanya tandur loh. Carane ini loh. Dadi beras. Enak sing wis ngemplok ning piring lho. Dadi ning piring. Carane yang iki. Carane ngene iki. Ngene akeh. Tekone piring udah diguwaki ngono wae. Iya. Taniman. Carane gawe sego angel ngene iki. Jangan dibuang sembarangan. Seru lho ruang tandur lho. Tangane ceblak-ceblek nih karo ngomong reno-reno lho. Tangane ceblak-ceblek karo ngomong reno-reno lho. Ngomong pilih pit anu iya nggih tombo adem iki ora apa-apa. karo nyanyi. Ora nyanyi katisen gitu. Oke, matur suwun sedulur. Sampun mirsani videone. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dilanjut kapan-kapan.